arak-arakan cerkak kanthi irah-irahan tembang Asmarandana dening Akhyati. Wis pirang-pirang dina iki aku ora bisa ngasuk awan kaya adat saben amarga suarane para tukang sing nyambut gawe neng sebelah omahku mbrebeki kuping. Krungu swara sing makaping-kaping kuwi atiku dadi mangkel. Saben aku arep ngasuk tur awan blas ora bisa turu. Mengklisian wae amarga ana swara saka omah kang lagi digarap kuwi. Nyuwun pangapunten, Pak. Griya sebelah badhe kula grengseng anggenipun bangun awit sampun dipun bayar kanthi lunas. Ature Dik Janu pemboronge. Oh mekaten, ingkang badhe ngagem piyai pundi Dik Janu? Wangsulanku karo takon. Sanjange saking Kilen Pragi Bu Eni, guru SD Negeri Mranggen 1 Wetan mriku. Aku terus mantuk-mantuk ngedongi. Dak ngen-ngen kaya-kaya aku durung tau ketemu karo sing asmane Bu Eni kuwi. Sajake panjenengane kuwi guru anyar utawa pindahan saka daerah liya. Adate guru-guru SD sakapane won kene iki aku wis apal utawa paling ora wis nate ketemu sajroning acara-acara kedinasan tertentu. Nek dipikir-pikir ya kebangetan tenan ya. Mingkari 3 tahun meneh aku iki pensiun. Ha kok lagi saiki bisa tuku perumahan ukuran 36. Iki gara-gara minah bojoku sing pikirane ora salomreh wong wadon. Lah kepiye? Karepe keluargane dheweke arep dicukupi kabeh. Ya wong tuane lan adi-adine kabeh dibantu kanthi dundum gaji wulananku supaya keluargane sing bisa uripe salumrah saiki bisa katen moncer. Nganti minah dhewe sok malah kecingkrangan direwangi golek tambahan mrono mrene dioyo-oyo awan lan bengi. Entek-entekane mung kekeselen lara mondok neng rumah sakit lan pungkasane tumekaning tiwas. Tujune anak loro wis mentas kabeh terus nyambut gawe neng Paran. Ora betah dadi siji karo wong tuane ana Yogya. Amarga krungu lehku regejegan ing saben dina mung udur karo ibune. Kebangetan tenan, minah kuwi senengane mung golek pangalembono. Men dheweke diarani wong sing sugih, pinter, sregep, mumpuni, ngerti karo sedulur, tur lomo. Iki sing sok gawe jengkelku. Lah kepiye? Kowe iki diplekoto karo keluargamu, Bu. Kabeh iki wis ana sing tanggung jawab dhewe-dhewe. Kok reka-reka saben wulan tok setori bantuan. Ngono saben-saben aku nuturi dheweke nanging jian tanpa dirungokake. Ndablek malah sajak keminter kakean alasan sing ora mutu lan angel ditampa dening nalar. Sajroning karo tengah sasi pembangunan omah sebelahku wis rampung. Wis madeg karo mayu. Seminggu candake finishing lan pasang listrik sarta keramik ing saben kamar-kamar. Nderek nepangaken kula Pak Penilik saking Dinas Kapanewon mriki. Nami kula Pak Suhardi SPD. Aturku nalika lebar magrib kuwi aku saka masjid merlokake mampir ameng-ameng. Nggih matur nuwun sampun dipun tuweni. Kula Eni asma lengkapipun Eni Endah Windari ngasta wonten ing SD Meranggen 1. Ngono wangsulane Bu Eni. Oh inggih Bu. Enggal nggih. Inggih pindahan saking SD Negeri Brosot. Wiwit semah kula tilar donya lajeng pomahan mrika kula sadi sedaya lan terus pindah wonten mriki. Wangsulane Bu Eni keparing katrahan. Istri kula menika ugi sampun tilar donya, Bu. Keng bapak sampun dangu anggenipun tilar donya. Pitakonku semono sih. Dereng nggih wanci dados ketua KPPS pemilu tahun menika. Garwa kula menika rak mboten kulino kerja lembur. Lajeng kepeksa nglembur sedalu natas kesayan lajeng diabetes melitusipun kumat dipun bekta dhateng rumah sakit dumugi mriki boten ketulungan. Dek jantungku kaya kandhek krungu ngendikane Bu Eni.
Sakepelasan ana rasa cemleret jroning atiku, nanging cepet-cepet dak lilakake. Ha kok sami Bu Eni, istri kula niku 3 dinten wonten rumah sakit lajeng tilar donya. Ugi amargi kesayan anggenipun dados anggota KPPS. Lajeng penyakit sesekipun napasipun kumat, aturku paring katerangan. Wah, perjuangan jejegaken demokrasi menika jebul awrat nggih Pak, wangsulane Bu Eni. Pasurane nganti tumungkul karo nyeka eluwe kang wiwit ndlewer ing pipine. Tak sawang dheweke pancen sedih tenan rumangsa kelangan wong kang ditresnani. Iki rada beda karo aku, senajan padha-padha kelangan bojo ning aku ora pati sedih banget. Jalaran minah iki ngoyo-yo melu anggota KPPS ming mergo arep golek tambahan. Rehne duit belanjaan konku jatah wis dientekke didum-dumake marang keluargane sing pamrih mung golek pangalembono. Men padha diarani anak barep sing mumpuni pinter golek duit lan brewu tur nyoh-nyoh. Janjane pemikiran kaya ngono kuwi ya mau primitif nanging minah yen tak tuturi mesti mung wangsulan. Sing kudu dadi pengayoman keluarga iki sapa nek dudu anak barep ngono dheweke menawa menehi wangsulan marang aku. Nyuwun pangapunten Pak Penilik, ature Bu Eni isih karo sentrap-sentrup nyawang aku. Sajake dheweke rumangsa salah mergo aku katon plenggongan sauntara. Ing bab jejegaken demokrasi menika kita sami-sami kedah nandhang sungkawa Bu. Nanging rene sedaya menika sampun saking kersaning Gusti Allah. Monggo sami-sami kita lirakaken kanthi sae lan ikhlas. Bu Eni terus manduk-manduk, aku banjur ngajak salaman terus pamit mulih. Pangajapku muga-muga Bu Eni kapan-kapan ganti sonjo neng omahku. Lah wong mung kelotan tembok kok, tegese omahku lan omahe Bu Eni madhep ngidul tembok siring wetan dadi siji dienggo omah loro. Mangsa apa wae aku iki bisa, pancen kuwi salah sijine hobiku wiwit isih kuliah biyen. Mung wae kesenenganku mangsak mau saiki dadi sok kerep le ora kelakon amarga Bu Eni saben-saben ngetri sego rantangan wis komplit karo sayur lan lawi. Iku cukup kanggo sedina kepara tuah. Dadine aku ora perlu kangelan mangsak. Bengi kuwi malam Selasa Legi wis meh jam 2 aku mulih saka Gladhen Krawitan ning daleme Pak Zamzuri. Wetengku krasa luwe. Sego ning mancir rantang turane mangan mau sore dak entekake. Kanyata enak tenan mangsakane Bu Eni kuwi. Semur endhog duduh kecap rasane legi, asin lan gurihe pas banget. Lagi saemplokan anggonku mangan kok keprungu lamat-lamat tembang Asmarandana. Aku terus leren anggone mangan, kupingku tak nggo nyemak anane swara tembang kanthi lamat-lamat kuwi. Dene tembange mengkene. Kala wengi ngronce sepi, ngekep susah jroning dodo. Hamelas pedhot tresnane pinisah tilar donya. Kala iki teka priya nyekar kembang jroning kalbu, bakal tak tampa gumbira. Suarane jan ngresepke ati tenan. Cetha yen tembange Asmarandana kuwi diracikane Bu Eni dhewe. Ah, kena ngopo aku karo piyambake kok sarwa padha ya. Ya padha-padha ditilar garwane, padha-padha senenge mangsak lan padha-padha seneng mirengake kesenian lan budaya Jawa. Muga-muga iki dadi pratandha wiwitane anggonku cecaketan karo piyambake. Aku duwe pangarep-arep muga-muga sing mengkone aku bener-bener bisa kenal lan cecaketan karo dheweke. Rampung dheweke nembang aku terus tuturun. Kanyata aku ora bisa turu ming kelingan wae karo tembang Asmarandana kasebut. Aku mung ketap-ketip mripatku angel tak remake. Aku mung bayangake dheweke. Bu Eni, kapan panjenengan dolan ning omahku? Ngono batenku karo aku ngekep bantalku. Kanyata jam dinding ning kamarku wis nuduhake jam 11:30 bengi. Wayahe turu. Kemudian 2020. Matur nuwun.